Ya. Ijing miring si kucing mari kangen. Ijing miring ayo
Bapak Sumanto, Ibu Pariem Sugeng Laras, Ibu Warni Waring Soto Proserjo, monggo Sugeng Laras ugi. Gondel Jaya radione major ini Mas Gowor. Eling-eling jamane semono nalikane isih padha tresna kowe janji tresna sak lawase ning saiki rambok kabeh ora nyono Mas Rido eloke yen sliramu tega madha tresna nadyan tresnamu wis dadi gareng nanging aku isih eling lara ing dada rasane kaya kesiksa jalanan melani janjimu jebul janji mong palsu cendol maju rene Dimas Wali Agrok dimanapun berada, selamat siang, selamat menyaksikan Kalung Antar Hafiz dan Gondel Jaya. Adi Masito, Dek Trimante, Mbak Giarton, Mami Ase, Mbak Esti, Masa eling-eling jamane semono Bayan, Pak Bagio, kowe janji tresno selawase ning saiki rambok kabeh Pak Bayan aku kira yen sliramu tega madha tresna nadyan tresnamu wis dadi gareng nanging aku isih eling lara ing dada rasane kaya kesiksa jalaran belani janjimu jebul janji mong palsu eloke Mas Trimin jane lo Gondel Jaya radione kagem Mas Parmen wonten ing tengah sugeng mijakan seminggu ketinggal lunga ora kerasan atiku nalongso saben dina sing
sepatiku saben dina mung ngalamun kelingan ati mbok ilara Din iki wis ra lara ketemu awakmu Wis mari. wis mari tenan saiki Alhamdulillah. Mas Manto Sidoarjo mungkur sugeng laras ayune tak lela
kaya Mas Gowon Mas Setu saking Taraman Sidoarjo. Senajan to ora bisa katondo moto seta apa senajan mung sepele ngelingake kabeh lalabete ulan piye. Mbok simpen nang ndi? Tak simpen ana kamarku dadi saling mring sliraku. Tak simpen ana hatiku liya waktu bakal jatuh. Tasih presiden pasar perkadang jangkep pudul laras. Siasatan kalian bakal sama perkadang Koni yang production ugi OVS video syuting. Monggo Bositanian Jaya Wonten ing Sumber sudah ngatakan lumatar ABS. Senajan to ora misra katondo moto seta topo senajan mung sepele ngelingake Kaya rembulan lumaku amadani wanci Mas Getuk, Mas Krido, Jaipong luru kon rene. Sini kayong Kurnia Audio Sound System HVS. Tondo moto kaju tondo moto seliramu
ati saben bengi rembulane sing ngancani karenya keli kacu kanggo usap piwelomu Tandha mata kaju lambang kaju katresnanku nanging datang larati srengenge Muda laras Udah laras Pak Gudel tondo mata kaju tondo mata seliramu yen liya marang aku aja lali mring sumpamu nang wetan raina aku kowe tetep setia ben-ben wetan kowe metu ngali kaju biru tak ati saben bengi rembulane sing ngancani karenya keli kaju kanggo ngusap piwelomu tandha mata kaju lambang kaju katresnanku nanging datang lara ati srengenge isih madangi Jadi matur sembah nuwun esuk awan neng omah wis ora krasa keluyuran anggone isih tak sayang mubeng-mubeng mideranggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi senyawa kreang kang sawah mencak mengepan aku cekan arite saka kadewan sarwi ngoce dheweke ngeleh bencana elo kae tak jaluk mbok aja ngece boten kamas podang kuning agawe atiku komeng seret
ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekliwang liyan yen si podangan tutut ati kebranan ora mendung atiku san sayang datro terasrangan di sentikan pulutin kendo modal aja esuk awan neng omah wis ora krasa luyuran anggur iseng tak sayang mopeng miteran don kubur iki ora krasa esuk awan ati sawang tambah manise tiba bunga yen kelakon nyanding slirane Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
sengit wau sinten kok njaluk neh bisa nadyan ado neng kono papane asik grogi ya Pak ya. Lah mau ora ndang-ndang ngono dadi. Lah mikir rusak. Yo. Pamujiku marang Abe
yo bisa ngluluhke atiku rina wengi ra bisa turu yen kelingan solah lan guyumu gel Di mana ada Gondel Jaya saya datang. Pak Deng Gondel, Pak Markon. Mudo laras. Pak Trimene. Tengok mania. Hei. AVS Bunda Giantur. Esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggul isih tak sayang moga-moga bingung enggonku golek imas ing ora kosong esuk awan dadi bengi mas paiki hempane menyen nganti liya sing nyaman yo tak kebon kleyang tak sawang mencok ning apa konya sistem tak ridek saka adoman sami oceh dheweke ngalih pencokan ayo kalau gawe tasuk kok sajane podang kuning agawe pikirku kome seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yang lakon nyating sirat piye ta aku Prasna berkata kita jaga Fudo laras bangsa juga umat siang sontak kadang maka juga berkata audio sistem Kurnia syutingnya HBS Tata salam-salam Mas Sopo esok awan nengok golek ising kasaya mobang-mobang bingung enggonku goleki ora kosong esuk awan iki
Swarga sarwi ngoceh dheweke asik Gawe tasun Bocah cengece Bocah kuning Agawe pikir kukume Seret ireng Letak sawang tambah manis Ibu bunga yen lakon nyanyi Aduh ora bakal aku Sapa durek sidang pendudut ati keplanan Sapa durek Sapa durek saya datro tak seranani sunepi katulute Laras ya Pak Tejo yang ngrungokne iki. Udah Laras VS Kurnia IM ayo Nung masuk Dina minggu sing tak tunggu Rini ngajak dolan karo aku kandani kok nganti lingse srengenge ana kene aku nunggu kowe ayune tak SMS rambelesi yen tak telepon malah kok mateni mangkelaku mantul yen kepedho irungmu mesti tak simal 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 lali Sopo wong sing ora gelem kadung dandan rini ora teka tak kira ora sida Gawakne bakso mampir gone Pak Tejo mampir nggane Pak gawakne Desa. bakso ora ndang dikeke bareng wis tak pangan lho motoku rak melek. Oh alah sing mangan ke matamu to le. Matamu to. Oh gawake bakso kok didelikke ya. Ya war ya. Ora didelikke, wong tanah ya urung wayahe mangan wong bar mangan jangan asem apa ya arep dilulu, dijuju. Oke. Oke apa? Jan-jane kowe nang ngendi padhe loso. Delaketmu saja nyupriyani atiku sujana kowe kencan karo wedokan liya ora yo rini aku curiga Pak monggo Bu Warni warung soto Plorejo Ibu Pariem Sugeng Laras Oke, Bu Marni, Bu Pariem, Pak Pak Idarjo Tejo, Pak Indarjo, Bu Sare. Masuk. dina minggu sing tak tunggu
Wareg lho, rini golek liya war coba. Lah aku mbok apusi ya, Pak. Aku ya golek liya. Aku kan sakit hati, Pak. Janjane Kang Mas no ngendi? Elakatmu saja nyupriyani. Atiku sujana kencan karo wanita liya. Jane lok muda laras. Sosial kagem dulur kula Kang Mas Marco sampi Kang tuhu mau ngrasane kati ndongkap wanci wis meh lingsir wengi linale saya malela apa iki wong kang trontor nalikane ana gunung wong tresno mang dibakal golek ipake gondel Aku Mas Parmin berbahasa apa sing kepala samudra Mas Marco matur nuwun Mas Parmin ora wegah rabui katresnan Marco wae sapa rino dadi kembange impenku ari tak aras dipikak benget lajeng ngimpi kati jambi kang yo pak lan yo nduk disambung nduk wulan gak krungu kembang kates pasepone nek Mas Marco keprana karo sinden tak pasti bunda ayu pemujiku kalayu suwi oke yen tak rasa ragu wowo rata jroning ati tansah kelingan kembang netra goto parkuk rina wengi pancen nyoto yen sirupa ora mitayani nanging krida wis terus angel gote anggota kaya dolan Pamujiku Mas Gondel iki piye kok
sisan ilik ana nduk kaya ngapa ndang? Ah, ya kok. Kaya Alang godhek tiba cilik. iku bunga rasa jroning ati. Katakan setiaku kanak. Iya. Assalamualaikum. Urip iki Baik. Ya. Sesaringan muda laras. Ugi keluarga besar Gajah Mada, krunya. Ya. Monggo baik yang di Solo. Mas Randong Graji. lanang-lanang dhewe anak wedok-wedok dhewe tak kudange tak sayange sok yen gedhe nyambut gawe tak kudange bocah manis aja mung pijer nangis dadi ya bocah sing wasis kabeh bebaya ben kawis tak kudange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya mangke rahayu. Ya mas, jare kawong diwiru-wiru, atine bingung ra bisa turu. Tak kudange bocah manis, aja mung pijer nangis, dadi ya bocah sing wasis kabeh bebaya ben kalis tak kudange tak sayange anakku sing manis dhewe sok yen wis gedhe ditresnani karo sapa wae tak kudange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya mangke rahayu. Ya mas, timun sigarane terus bangun nakarane tak kudange tak sayange anakku sing bagus dhewe tak kudange tak Monggo. sayange Mbak Kakung Landang Pilarang Ajeng ya. Sing nyanyi. Ya, ugi kadang-kadang sekuritinya dulur-dulur kula monggo mangke ngersake lagu napa saged cecolo. Masuk Esuk awan Neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng pinter anggon goleki ora krasa esuk awan kanthi bengi monggo mbak eman-eman yen nganti liya Ayune, bawang kleyang-kleyang
bunga yen lakon nyanding sirane monggo wong ayu ora bakal atiku kekiwang liyan yen si bodang andutut ati kepranan ora mandang ati kesan saya nakrah tak seranane senepikat kuluting kendang monggo wonten dalemipun Bapak Paidi Ibu Juntari Gelangan disiarakan langsung radio FM Radio Modern Jaya esuk awan neng omah wis ora krasa keluyuran kanggo leki sing tak sayang mubeng-mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi monggo wong ayu Maneman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang men selok ning ngepan kekencengan tak rindik saka kademen sarwi ngoceh dheweke ngalih pensoan kalau kae tak sawang kok saja ngece podang kuning agawe sirahku kume seret ireng tireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nyanding sirane monggo Mbak ora bakal atiku kekiwang liyan yen si bodang andutut ati kepranan ora mandang ati kesan saya natrah tak seranane senepi kapuluting bendong monggo Pak Markon mengke saged rawuh wonten Gelangan wonten dalemipun Bapak Paidi Ibu Juntari Bosip Koperasi Prima Syariah tak lilani kowe pamit lunga pawelingku aja nganti sembrono nang luar negeri kowe sing ati-ati anak bojo ngomong ngenteni monggo diajeng nunggu ngenteni belimu tak rewangi burung nindek watu kowe balik malah ngerani hati orang gawa duit malah gawa bayi anake sapa rin kuwi anake sapa aku isen yen disawang tangga moh nyawang aku ya emoh nampa ra kelingan janji
wong ayu omah gede wis arep rubah piye aku rene teske elong nyawangana saya gede ra kate mas kowe mulai kerja bayi oleh-oleh Miko anakmu kok boten gelangan dalamipun Bapak Paidi Ibu Juntari rewangi kowe amit lunga pawelingku aja nganti sembrono nang luar negeri kowe sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni monggo wong ayu orang gawa duit malah gawa bayi anake sapa rin kowe anake sapa aku isih ngerti sawang tangga emoh nyawang aku ya emoh nampa ra kelingan janjimu semono monggo wong ayu omah gede wis arep rubah piye aku rene teske elong nyawangana saya gede ra kate kowe mulai kerja bayi oleh-oleh yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang desa janur kuning lengkong-lengkong sapa wong sing ora nandang yo ayo Mbak rapi kerja kates kati jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati ya pamujiku Iya, iya. wong ayu Iya, iya. apa sliramu ora bakal najan seminu tresnamu tresnamu bakal tak tunggu Sugeng siang Pak Markum. Pak Gondel ya teko.
Keri dhewe. Nggih, Wilujeng rawuh Pak Markun, Pak Tinggundel. Ayo, Mbak. Tresno iki ora mandang saya suwe saya tambah tresno wonten kowe rendeng senadyan aku aku kelingan ku pokoke biyen kanggo lereng ning jaga kepak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge bubuk asmara biyen kait aku angkut tresno tanpa bantal tanpa kloso kot abot tekak asmara kae nyimpen wati besok kapan kae kepak crita wayawang wengi nganti gagah rina jaketan sajroning ati jatan luntur saya merati
angin liwat aku kelingan butuh kain biyen tak golek ing kakak batu tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge kupon asmara biyen kali katut-katut tresno tanpa bantal tanpa kloso rot abang ketaman asmara butuh kae nyingi mati besok kapan ora bakal bali butuh kae kebacrita waya awangi nganti kakak rino Pade Sukir jaketan sajroning ati jatan tunggal saya merati aku kowe dadi garwa mengkoleran ning kubung asmara terima kasih ya sarangan cing udah laras ya Mas Dawur Mas Rido masih goreng macam dewe yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa ning isor lampune bagjo jebul penyanyine ora duwe bojo masih jan elok ya Muda laras HBS tresno kok bojone wong yen weruh aku tayo gondomblong sing tak jaluk wektu kanggo aku najan sedelo wis mali kangenku gitu Pak Desi Simlek arum kandhane ati iki mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah Pak Rajiman laras Pak Desi Simlek bernaudul susah HBS ayune ayu yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa ning isor lampune bagjo jebul kowe urung duwe bojo
aku kayungkur temblong sing tak jaluk wektu kanggo aku najan sedelo wis mari kangenku kembang lagi arum kadangke ati iki sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ijabahi siji kas para jimat tidak mriki masih nengendi nggon goleki bot abote pengen ketemu najan adoh tak marani mung nuruti karepe ngati ya wong ayu bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku ya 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 kaya sinendatiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancen ora tresno kok yo kondo kondo sing prasaja jogawe kelon ning ati aku ora bakal anggon deli Mbak Wulan aku wis ora gondeli jan tenan kaya ngene lelakonku pingin nomor kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe kelong ati selawase Dolaras dan Kurnia dan Demarem elok ya HPS dan gambar bening Pak Desimen Kurnia Pradowo Mas ning endi nggon goleki pot-pote pengen ketemu najan adoh tak parani mung nuruti karepe ati jalan bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendatiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancen ora tresno kaya kondo sing prasaja jogawe kelon ning ati aku ora bakal anggon deli Pade Trimin ya teko kene Mbak Rini ya kaya ngene lelakonku pingin nomor kok dadak ketemu yen pancen
Matur nuwun. Iya. Sangampun amarga nunggu sing gedhe dhuwur dasar ayu pasuryane esemane saya gawe bingung Ning dalan amung tansah mangu-mangu sapa ngerti yen bisa ketemu nanging ati wis ra kuat pengen nyane sliramu wong terus sayang yen tak rasa saya suwe tambah tresno rina wengi nandang rasa trenyuh kangen iki muga antuk tampi kapan aku bisa sesandingan sesandingan aduh kadrem iya aku tansah nunggu tresno iki mung nganggo sliramu tak lagunya itu ya gak popo kegiatan keseharian udah laras habis yo Mbak Sukis mugi bareng sabar Kurniasan HPS Production Dolaras karo aku bisa awas Anong ya ra gelem nglanangi to, Nong? Anu urung batuk kuping kok. Iki biasane sing nglanangi tak ing gondel kok jane. Oh, Pak De gondel wae. Papa. Monggo Pak De gondel. Aja sepalang wong bagus. Tresnaku iki bisa layu. Ora suwe aku balik. Bisa sumanding ana ing sisihku.
Pakde Manto ngoten munggur sugeng pitakaraken monggo. Monggo, Pak. Ya, masuk. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu iya jeng ayo ri rino wengi tak anti-anti kowe bali rasa kangen ra bisa mari namung sira kang bisa nanggani Guru Pakde Suwadi guru nglanangi ngene nek domoh iki piye to jane ya Nenek lanangnya ya penak ya Mas ya. ning ya guru mikir ku nganyake kok ngendi ngono aku ya Monggo Pak Menceng. Napa mlih? dasir saiki nggo kopiah Ini muda laras widodo mebel owe ho ane juwete kok bengi nengendi kon kumpul lagi Sawah. mong abote kepengin ketemu Nek munggur. senajan adoh nampakane rada maksudin mong nuruti karepe ati piring Bareng saiki ketemu. Kowe tega ninggalake aku. Kaya sinendal atiku. Lodo metis nelesi pipiku. yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe kelo ati aku ora bakal kedeni Kaya ngene lelakon. yo Mas Paidi Biyen ngapa kok dadak ketemu. Yen pancene ditinggalke gawe gelo ati sak lawase. muda laras ABS Bunda Diantun halo Parmen berbangsa. MC awak-awak wonten ing tengah. Matur Bose Tania Jaya Bose Tania Jaya Bose Tania Jaya yang di Jakarta. Ho
kasih budet ojo gawe kawati Mela joget kasih. aku ora Karo bakal godeli hae sampe kamu bos entek se iki penjaluke para kadang niaga muda laras uga peniti Mas Paidi engko lagu terakhir joget iya toh ya lagune apa manut to Lah wong joget ket to mau wis joget kok. joget nek kok kaya ngene lalakon kuring kowe tega ninggalake aku yen